Apa iki saktenane? Apik ra suaraku apik ra? Bagus, Mas. 200 sok lene. Iya. Takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadang mati rasaku, Kang Mas, rungono nangisku, beti eko ilu saka uripku. Paribasan rangga lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis takdire pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Matur Matur nuwun. nuwun. DJ musik.
jawab